Jiki Dewi calon majikan Abai Habsi bos bawang dewek sampun lali Mimi Revi saking Taiwan Mamai Andi Mamai Andi Mamai Andi Mamai Andi Mamai Andi matur kesuwun Mama Turani Mama Turani Mama Turani Mama Sugeng saking Sida Mulia Mas Udin Mas Udin Mas Udin minangka sini tembangi saranok ibu sing mirangaken Surya Negara. Surya Negara. Rumentes ning sejoning batin. Nadar sing dadi gebekan sing dadi gujengan. Ning bumi wali bumi Cirebon sing tegulati Surya Negara. Sebab dadi weruh kabeh para dangyang, para rahib, tokoh suci sing padepokan rawayan bumi ujung kulon. Pengen sesuci, adus keramas kelawan gedhe Pangeran Surya Negara. Ndi sing aran Pangeran Surya Negara? Ndi sing jejuluk Pangeran Surya Negara? Surya Negara. Ndi Surya Negara. Astagfirullahaladzim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Sing arane wong tamu, sing arane wong bliweru kudu takon. Hariku wenadak-adakan dadi tikus, dadi kodok, dadi ketek, dadi kirik ning panggonane wong, ning wancine bengi wong pada turu, bahkan gawe geger pitu karang sisih ngawruhi lan krungu. wanci ing tengah dalu Mimi Revi keding Mamai Andi di minangka sing ditembangi Bapak Kadus Bapak Kembar Bapak Damar Mas Udine keding Singarane masjid iki tempatnya wong kanggo ibadah. Sing pertama kanggo njalanaken salat, sing kelorone kanggo rundingan. Hariku wen sampeyan kenal durung weruh beli, sedulur dudu kadang dudu, dadak sekala nafsu. Singarane wong nafsu iku tembunge ning tiwas, singarane wong nafsu iki tembunge ning cilakan. Apa maning sampeyan dudu wong kene ngulati wong arane siat lawan gawa amarah kroda nafsune sampeyan. Wonge ana ning ngarep durung tentu gawa batur, sampeyan beli werukan mau wis weruh dibacok-bacok mati sampeyan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anggayo Sabta Anuya ya Buddha Karma Dharma Sampurasun. Rampes. Pantesan kadang santri nggih guru Rama guru inget nalika Prabu Marangbo nggalaraken ilmu kapitayan awal pertama ketemu kelawan Syekh Jumadil Kubro kiyen termasuk penganut kapitayan ya memang agama suci. Sing teliti lan ngati-ati sing awas tindak lakune Mimi Revi Taiwan Mimi Revi tiga putri sareng Mama Turani Mama Sugeng Sida Mulia Mas Rudi Noki Putih Gedi Mama Ge sapanggerarane Megananda menjangan wulung. Megananda Ya, menjangan wulung sokondi tanah rawayan bumi ujung kulon. tanah rawayan ujung kulon. Ya, Ariku nado sing ujung kulon tumekaning Cirebon. Tepate Masjid Agung Ciptarasa anak keperluan. dadi weruh ninggalaken Padepokan Rawayan sesuai kelawan wasiat lan pitutur Guru Agung Eyang Guru Sepuh Pucuk Umun sing bumi ujung kulon. Ger Megananda menjangan wulung. Sira iki uripe ibarat sumelap kaya sujet. Mula kedadian yang sira pengen weruh ihwal perjalanan uripe sira. Isane sira kaniaya meneng kelawan Eyang Sepuh Guru Pucuk Umun ning tanah Rawayan. Sing dadi kawitan manusia sing duweni gelar Pangeran Surya Negara. Sebab kedadian pangwangunan Masjid Ciptarasa sing aning bumi wali bumi Cirebon ikulah awal perjalanan menjangan wulung sampai kedadian kepisah meneng ning wilayah tanah Rawayan. Sesampun ngaturaken matur kesuwun Mamaku Tawang Sari Mamaku Rojiki calon majikan apa habis yang di Minangkabos Bawang Dewek Mama Turani Mama Sugeng Mas Udin Gedi Saujare Eyang Guru Sepuh Panembahan Pucuk Umun ger Megananda menjangan wulung dudu Surya Negara bae iki anak sing dianggep dalang ning sejoning peristiwa sejarah peteng uripe sira. Iwal sosok sing duweni gelar Sunan Kalijaga. Dadi tulung sedulur tutukaken kayang apa detek pengadege Surya Negara. Pengen weruh Sunan Kalijaga demi Sang Hyang Rumuhun Agung. Megananda menjangan wulung pengen sesuci atus kramas gede Pangeran Surya Negara kelawan Sunan Kalijaga. Weruh beli Surya Negara karo Sunan Kalijaga. Menjangan wulung Ya, ger
Menjangan Wulung menjangan hulu. Wasunan Kalijaga Abdurrahman ger. Wis, wis. Masya Allah. Wis. Lawan tumbuh dewasa. Peristiwa sing sekian terkubur. Menjangan Wulung. Menjangan hulu. Sareng aya denok bonde denok sing duwe 925 keding mamaku Tawang Sari mamaku Rezeki sareng mama ngandi wong duku mantri mama ngandi mama Turani mama Sugeng Mas Kudin Ikut mama anu Apa karepe? Dadi ning kono sing jejuluk Sunan Kalijaga. Santri Kula guru mungkin Hasan Hussein Hamid kelawan Siti Jainab durung mengenal kelawan cerita kuwen sama sekali dereng guru. urusan yang ramah guru. Ih, mangga guru. Aja parak-parak. Isun Sunan Kalijaga Abdurrahman. Contoh semberahinnya Mas Putra. Siapa kayak kono kok? Sendah. Nafsu bae. Yakin sutradara Mas Putra. Sing gawe secara peteng uripe sampean menusakin cita-cita sutradara. Adus kramas gedhe Sunan Kali. Kabeh para dangyang, para rahib, para putut, para janggan jawara saking tanah rawayan pada keramas kelawan gedhe Sunan Kalijaga. Nggih, Mas Putra. Apa karepe Sunan Kalijaga? Syukur ngger. Ana paribasane pucuk dicinta ulam pun tiba. Harapan sing dadi impiane wong tuamu. Surya negara kelawan Pulunggani. sareng kapakadus Bapak Damar Bapak RW Warjo wong tuku Sokang Mama Elpasida Mulyana Bapak Taskia Keding Bos Panyusida Katone Keding Bapak Anda sing tuku Sokang Janini Dwi Pujaruka Mahaji Binang Mimi Revi saking Taiwan Bapak Ngari Bos Tutus Mamaku Tawang Sari Mamaku Sampun Lali si pahala pasini bangsa urang tepung tetep mimiti urang geus ngedalkan janji sisi cai nu jadi saksi kuring kongsi bebeca pacar urang
ulare karasubakan margi pasini bahala pangharapan diganti hujan cimata aja nyebutaken pulunggan aja ngucap pulunggan bacot sampean Mas Putra, mewek sampeanku. menjangan wulung anakan badak, menjangan wulung anakan setan, menjangan wulung anakan jurik, menjangan wulung anakan kirik. Mamai Andi, Mamai Andi, Mamai Andi, Mama Turani, Mama Sugeng. Rasa lara kaya kebakar ning panasing geni kabeh para dangyang para rahib. Yen wis ana pangucap ibu pulunggan. Paribasaning tekadeng ati pengen labu tumangan, pengen bakar awak salira. Panas aja jebutakan ibu pulunggan, menjangan wulung anakan badak, menjangan wulung anakan setan, menjangan wulung anakan wewe. Takdir beli bisa dipungkir, kadar beli bisa dipumpas. Sumpah nger, demi atas nama ibumu Pulunggani, Wasunan Kalijaga orang menyinggung perasaanmu, tapi sekedar pengingat nger, karena ibumu masih jumeneng. Ibu masih jumeneng. Iya, jadi aja salah paham nger. Ibu wis dadi batang, ibu wis dadi layon, wis dadi jasad tanpa sukma ibu Pulunggan. Cirine digawa mangati, Sukma manunggal, manunggaling ati, nurani sing paling jero. Hanya titian jiwa sing dadi ketukan, bahkan sampai roh. Mungkin sirawis mempelajari syariat, hakikat, torekot dan mahrifat kang pernah diajarakan. Senajana kita beda keyakinan, tapi tayan sewijining agungan kang suci, tapi tayan agungan kang lurus, termasuk Ramawa Sunan Kalijaga. Masudine gading sareng nakiput Mamai Andi, Mama Turani. Ramawa ora, mungkin wong Losari Rangdusari pun pengen weruh. Dudu Rama Guru sing ngomongaken bahwa menjangan wulung anakan wewe, menjangan wulung anakan setan, menjangan wulung anakan satuan, menjangan wulung anakan batang. Wong Cirebon termasuk Ramawa mengakui murni bahwa menjangan wulung putra Surya Negara Pulunggani. Bapak Kadus, Bapak Damar, Bapak Irwarjo, wong duku soka. Mas Putra, aja dirawa kena dongenge Sunan Kali, aja kenang hasutan ceramai Sunan Kali. Ingat,
atau dengan akan ujung kulon apa sih tadi pitutur yang yuyut ingat sampean sampean aja mencampuri justru ngingetaken kelawan kabeh urip yang manusia kang sumramban ing alam dunia lamun tak kita urip ora weruning sejarah mungkin kita keliru kenang apa isun ngomong lan ngandika di hadapan menjangan wulung ayahe denok bunda denok nokin saking Sleman tiga putri mamae perlu dibuktekaken Sunan lamun dia menjangan wulung dudu anakan batang dudu anakan setan dudu anakan wewe dudu anakan jurik dudu anakan kirik estune janturing cerita perjalanan lahire Megananda menjangan wulung priwe kuno Sunan masih nafsu wis bagian mau hari tek sangka manakan batang tek sangka akan setan tek sangka akan jurik tek sangka akan kirik tapi saya sadar sudah Mas Udin nok iput saking kedungan mamae Andi mama turani bener kena ngasutan sampai Mas Putra bakal Sunan Kali biasa ceramah biasa dakwah mulai gak bakal ngundang Sunan Kali larang di Bang Juta bahasa gelemak bakal ceramah endah beli kongkon ceramah kongkon dongeng baik hari ceramah membokat larang ya bokat beri dongeng mah bisa dianyang ku kayak konon ampura kanjeng lamunia kanjeng Sunan mamaku tabang sari mamaku rezeki calon majikan abai habsi bos pawang Kang Nurjaya Mimi Revi Mama Andi hitung-hitung penginget-inget kanggo gebekan kanggo gujengan najan nafsu amarah sing ora bisa kebendungkin kanggo mbuktekaken yen iya kedadiane hal sing hubungane kelawan Pangeran Suryanegara lan Ibu Pulunggani iki mestine dianggep salah ning sejeroning sejarah uripe Megananda sawise manggon jumeneng ning tanah Rawayan bumi ujung kulon. Ampura salam rahayu para putut ajar wasih kinasihan ujung kulon salam kebajikan. Lamun ia memang menjangan wulung pengen terang kedadian menjangan wulung terlahir ning dunia iki dudu anakan wewe dudu anakan setan dudu anakan satoan ya memang setitik lamun ia memang dianggap anakan maksudnya anakan setan kari ngomong bae setan bisa aja pada kebuyu bu anakan setan anakan setan anakan setan beli anakan setan aja ngerendahkan diri anakan batang sekalian bae wisenda temen ampurane Ramawaya ya Sunan jadi wong Cirebon iki mencegah setuhune perkawinan silang antara Nyai Blorong Blorong hari Blorong ku priwen kuno Sunan hari Nyai Blorong iki penghuni Laut Segara Kidul iku duwe demen duwe tresna kelawan sawijining satria sing arane Teja Arum
Terus ana sing demen maning sing arane Prabu Dewata Cengkar. apa hubungannya karo menjangan wulung kuno Sunan? Nah, lebakien tujuannya antara set Ngomong be setan, kagok teman. Hari ngomong bae setan, asal raine Sunan ya aja deleng raine kita. Sebab raine kita yang pantas anakan setan. Oh, kayak konon. memang Gusti Allah uga ngijinaken Ya, ketika pengajaran mau metu ning akidah yang manusia oli manusia gak kawin karo bangsaning jin setan. jin kira. Setan. Lamonan bangsa jin mau melu nganut marang ajaran yang manusia mau. Dewata Cengkar demen Karo kelawan Nyai Blorong. Tujuannya nahan perkawinan silang antara manusia kelawan jin, termasuk Kanjeng Syekh Sarip Hidayatullah. apa kaitannya karo Nyi Blorong? Karo kelahiran Megananda Sunan. Dewata Cengkar demen kenapa berkaitan kelawan menjangan wulung. Ya, Ari Blorong kan bangsane anu jin. setan. Golongan peri, wis golongan satu sisik, wis mengkonon bae kambir enak. Ya wis, Oh, kambir wetenge lega, wis setan be konon. Ari Nyi Blorong kan bangsa setan. Nah, wis enak kayak konon, wis bari ngomong setan be wis. Ari Nyai Blorong kan bangsa yang setan. Oh, Ya terus priwe kuno? ya jangan celak banyu mata. Jangan Mas, sampai anda ke Mas Putra. Keringet ini. Tutup. Dikawining teh jarum bangsane manusia. Nah, perkawinan mau kedadian sawijining putri sing aran Pulunggani. Cih, bener beliku. Berarti Pulunggani anakan Blorong. Anakan Blorong, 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 Blorong. Jadi Blorong iku ya termasuk mbok tuanira Blorong, Blorong. Wes sampai anda kemaning. Cetek baju mata. Orang dadi kita iki putune Blorong. Blorong, Blorong. Blorong duwe anak lawan Teja Arum singarane Antrawulan garis miring Pulunggani. Ya, Sunan terus. Tapi awas bokatan pengen jelas pengen weruh ih mengkenen cerita Ya, Sunan. Siriwansi mapan jadi